badhe nyuwun prisa Kang Mur. Niki purun boten purun kedah kula diparingi resepe. Badhe nyuwun prisa ngeten. Resepe gesang teng alam donya. Istilahé resep nglampahi urip ning alam donya niku lho. Menurut jenengan pripun resepe? Jenengan kok saged mawon to Mas kok tangket resepe wonten ing alam donya niku lho. Lah kula piyambak niku sadurunge nglampahi niki. Niku jenengan yo saged mawon. Ya niki mengke menawi enten klentah-klentune nggih nyuwun agungipun pangapunten. Nggih, sedaya niku sami-sami belajar, Mas. Resep wonten ing alam donya, resep gesang wonten alam donya. Berarti resepe urip wonten alam donya niku kedahe pripun? Ngoten to maksudnya? Nggih, nggih, nggih. Kedahe pripun. Lah niku nek masalah kedahe pripun niku kantun teng pribadine piyambak-piyambak. Kedah pripun kantun teng pribadine piyambak-piyambak. Mlampah babakan masalah dalan kiwa napa mlampah teng babakan dalan tengen. Ibrate ngoten niku wau. Niku kantun teng pribadine piyambak sak monggo kersane manungsa. Cuma niku mengke cara nggih enten ibarate niku wau imbase utawi perbuatane hasile enten niku mengke ngunduh piyambak. Nek mlampahi wonten dalan kiwa dalam arti ingkang kirang sae maksudnya. Niku mengke ya jelas wong nandur barang sae. Nandur barang kirang sae cara lakune niku laku kirang sae. Sing jelas ngunduhe nggih ngunduh kirang sae ngoten niku wau. Nek mlampahi wonten dalan tengen utawi dalan ingkang lurus leres nggih to mungguhe manungsa mungguhe pihak umum lingkungan mungguhe Gusti niku mengke nggih tetep kantuk kesaenan ngoten niku wau. Sakniki sakjane niku mboten usah carane nggih bingung nggih mboten nek saged mboten usah bingung nemen-nemen. Kedahe pripun lha sedaya pun dicepaki lho Mas. Nggih to. Toya nggih dicepaki. Nggih to? Nggih. Ibarate cara tanduran buah nggih pun dicepaki. Nggih to? Tanduran sedaya nggih dicepaki. Kewan nggih dicepaki. Nah sedaya kan kantun teng pribadine piyambak-piyambak. Dene tiange urip wonten alam donya kok ongoh-ongoh. Carane iki cara Jawane ongoh-ongoh utawi napa niku nek Mas Tani terlalu berlebihan. Nah, niku asline ya nek menurut kula pribadi nggih kirang sae. Soale napa? Nek berlebihan iku mengke malih nimbule teng keserakahan. Nggih to? Nek berlebihan iku mengke pun mlampahi ndamel nafsu. Nafsu sing terlalu niku kan mboten kantuk niku nggih sedaya mbutuhaken nafsu. Tetep ndamel nafsu. Cuma nek nafsune berlebihan niku mengke malih ndadosaken teng serakahan. Nggih to, lha nek serakah niku mengke sing jelas merugikan orang lain. Mboten saged rukun ngoten niku. Mergo napa? Piyambake nuruti nafsu sing berlebihan niku wau. Lah ngoten niku nggih balik teng pribadine piyambak. Nek dene manungsane niku remene nglampahi ngoten niku wau nggih monggo kersa
Cuma niku mengke enten imbase. Dalam arti sedaya niku wau enten ijole, ngoten niki wau. Ya nek dikersakne Gusti ingkang paring gesang terus nek mboten Nggih, Dek. ya tetep mboten slamet to tiyang ngoten niku. Ngoten lho. Dadose malah pripun nek minggih kula pribadi niku ya kirang sae, cuma dene sing nglampahi menawi enten manungsa urip sing nglampahi ngoten niku nggih monggo kersa wong sedaya niku disangga piyambak-piyambak. Cuma nek menurut kula pribadi nek saged gitu cara nyuwun cara mlampah wonten alam donya nek saged berusaha ingkang nyuwun ingkang sae cara sikil dilakoni sikil ingkang mlampah ingkang sae cara asta didamel asta berbuat ingkang sae ngoten lho damel dono weh-weh mboten damel ngaplok tiyang ngoten lho dadi sedaya niku kantun sing nggunakaken digunakne sae saged digunakne ala saged tapi sedaya niku wau enten cara nandur enten unduane ngoten Mas